mikir piye carane salat ditampik tapi mboten ngertos syarat rukune salat. Nah itu nek ring napa ilmu tasawuf niku urut. Pertama napa syariat, terus napa tarekah, badal tarekah nggih napa hakikat. Ampun mencolot hakikat. Nah niku boten pas. Nah niku khoyali niku ketika dia merasa dia sudah mencapai hakikat tapi boten ngertos syariat, niku imajinasi. Boten tenanan niku yakin boten tenanan. Lah makanya kula jenengan niku penting nek pados guru niku nggih guru ingkang ilmu syariat ilmu negara kalian ilmune bening. Tegese bening napa? Nggih ahli ma'rifat tiyane ingkang salih boten sekedar paham hukum sarasan tapi ilmune ingkang resik. Imam Ghazali ngendikake ulama-ulama ahli mazhab niku Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad menika ulama-ulama ingkang menggabungkan ilmu fikih, ilmu hakikat lan mengamalkannya. Ini niku komplit. Lah kan kadang nampak tiyang niku semakin alim tapi ilmune boten bening. Ilmunya budak sehingga ungkapannya, perkataannya itu menimbulkan perpecahan umat. Itu alim tapi budak ilmunya. Nek tiyang ingkang ilmune resik niki pengentikane menenteramkan umat. Nek ulama-ulama zaman riyen nggih niku ngempalke antara ilmu fikih, ilmu hakikat kalian amal. Niku dikempal kelak itu guru sing tenanan. Niku guru sing nah makanya carane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani beliau itu la yang bagi li faqirin ay yatasadda